ajak orang kalian kanggo ibu kuwune Kedik sareng jajaran pamong desane kabeh bae masyarakat Tambake sareng anak putu Mbah Buyut Marta kabeh bae. Seli Production susebase oh kita mah Iwanian kesuwun nok malah senok dikalungi Pak. nok malah Nok malah kudu malaikat duduk nok malah kon mah bener wanian dewekan ya karuan ngormati maning kanggo Aadanu sing ana ning Korea papai alung mamai alung wong kedoya bos batu alame ora kelalen kanggo bos Arab Saudi nok malah Kedik terus sing lagi live streaming Seli Production ning jerone ana Mimi Ali ana Bunda Andika mantan tuan rumah sing barat ya ibu kuwe ku jaluk kebayang hari senoke mah durung bisa kebayang ku ampurane ya mah ayo goyang legedai bos Arab pesuwun panitia lanang uga sareng panitia wadone dalan-dalan bos Seli Production dalan durung ya kan Bajeng
Kanggo batur sedulur Dwi Warna. Kanggo Bapak Kaji Darto. Matur nuwun Mama Reva. Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila matur nuwun. Kasih kadang pribadal bohong. Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila. Tane pribagai hilang, Apa iya? orang bakal hilang cintane, setia lawan janjine. Rongokaken kakak. Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila, Papai Nabila. Wadir mengko gawe Bunda rentang, Bunda rentang, Bunda rentang, Bunda rentang. Seisine Papai Reva, Papai Reva, Papai Reva, Papai Reva, Papai Reva. cuma senang. Bok tuane Santi, Bok tuane Santi, Bok tuane Santi, Bok tuane Santi. Nok pita, nok pita, nok pita, nok pita. Bos Antri TV, Bos Antri TV, Bos Santri TV mesti gini. Ada wakilnya bal, Mamai Nabila, Mamai Nabila, Mamai Nabila. Papai Nabila mati, Kanggo Mamai Tias, Miminya Tias, Papai Nabila, Bos Catering, hah? Mamai Rena Nok Rena sudah Sakura. Senok dai, senok dai, senok dai, senok dai. Matur Bok nuwun. tuane Rasita, Bok Asipa, Bok tuane Asipa, Bok tuane Asipa, Bok tuane Asipa. Mamai Nabila, Mamai Nabila, Mamai Nabila, Mamai Nabila. Mamai Nabila mati, Mamai Nabila, Mamai Nabila matur nuwun. Wani sumpah demi Tuhan, kula demeni sampeyan. Senajan akhirin tangan, sun pasti tetunan. Lakukan kongkor rumah tangga desa sana terima. Kula terima lahir kelawan Orang batin. percaya apa sih berjanjine Papai Nabila, aja mungkin lebih baik akan masih dipercaya wadir di setia. kula demen pisan. Nok Dayanti, Nok Dayanti, Nok Dayanti, Nok Dayanti. Putra Rentang, Putra Rentang, Putra Rentang, Putra Rentang, Putra Rentang, Putra Rentang, Putra Rentang. Sing duwe Andri TV, sing duwe Andri TV, sing duwe Andri TV, sing duwe Andri TV. Bulan bimbang, ning ucapane sampai Kanggo Bang Andri Satpol PP Junting Wangi. Isine jiwa, isine hati. Cuma seneng sing kedemeni. Ayah Dio, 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 sing duwe ayah Dio. wedhus, sing duwe wedhus, sing duwe wedhus, sing duwe wedhus. Matur nuwun sing duwe wedhus. Papai Nabila, Kanggo Mimi Kaji Carini, Bapak Kaji Ugi Wong Tani Nok Cinse. Kanggo siapa kan teh? Bok tuane Ayah Winara, Dio,
bok tuane kinara, bok tuane kinara, bok tuane kinara. Papai kipa, papai kipa, papai kipa, papai kipa. Kanggo mami Adel wong gabus karangannya. Wani sumpah demi Tuhan, kula gemening sampeyan, senajan akeh rintangan, sumpah ditenun. Kanggo bos Andri TV sedulur dewek. Yo ayai yo ayai yo ayai Nok Dayanti, Nok Dayanti. Apa sih bener janjine aja mung ning lambe bae kakang masih percaya wadir setia. ayang gemen pisan pamengyo kayak mong pisahan ayai yo ayai yo ayai yo ayai yo ing sani mung cintane. duh kakak Ayai Dio, Ayai Dio, Ayai Dio, Ayai Dio, Ayai Dio. ucapane sampeyan wadir mengko gawe Mamai Alia, seisi ngati, seisi jiwa. Cuma seneng sing kakang cinta. kakak kulane ragu lagi Bok tuane Asipa, bok tuane Asipa, bok tuane Asipa, bok tuane Asipa, bok tuane Asipa.
Aduh, cinta sing duwe sapu laut, sing duwe sapu laut, sing duwe sapu laut, sing duwe sapu laut, sing duwe sapu laut maning. Noktina, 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 Noktina. Sayang seribu sayang, du putra rentak
Sugiono Kang Caco putune Sugiono Jati adanu singwe Korea Mimi haja carini singwe nok cinse mamaji udi sembari pengen ngormati ning kabeh jajaran Bapak Panitia, Ibu Panitia, Panitia Mudae Keding, kanggo Bapak atau Ibu Kunci, Mbah Buyut, Marta Buyut Tambak, kanggo sesepuh, pilih sepuh, Mama Kuwu, Mimi Kuwu, kabeh pamong desa Tambak dihormati, kanggo Seli Production. Sing lagi tugas bareng. Iya kerunguan bae mimi kita kubokatan barungan ora. Dudu anune mah. Wis keliwat ya wis. Bokat kone mandeg maning. Ayo dihormati kanggo Seli Production sing lagi tugas bareng. Salame kanggo AA Opan, AA Opan. Aa Opan lah beri kelingan karena batur-bature kah kabeh anak putu
anak putune buyut tambak sing ana ning Korea jenenganan kebengi maning ya Aa Opan salam-salame durung dicateti kanggo Aa Opan uga kabeh batur sedulure wong tambak sing ana ning Korea mugi-mugi ya slamet akeh milik rezekine lan sukses segalane kanggo Aa Danu keding Aa Danu ana ning Korea maning sing sukses Aa Danu wong loman wong emane ora umum kanggo Mama Itias sing duwe tias catering senok tias keding kanggo Bunda Restu dihormati kabeh bae kanggo ibuku sayang kanggo sing duwe pujanati Mama Ica Jawan halo waras Mama Ica laka kabar-kabare masih setiakah kepada diriku? Oh masih, syukur. Ayo dipai sing gampang-gampang bae. Sing kitane mangape aja mbak-mbak ka ai. Lagu apa? Lagu sing onon be. Anak ayangnya kita spesial kanggo Seli Production, kanggo Aa Danu, karo Aa Opan, karo ibuku sayang sing duwe pujaan atine gedeng. Yuk. Kaget ya Bu. Kanggo Aa Opan, anak putu buyut tambak sing ning Korea.
sayang sayang. Ibu Ecika bos Cina, Ibu Ecika bos Cina, Ibu Ecika bos Cina, Ibu Ecika bos Cina, Ibu Ecika bos Cina. Sing duwe dewan, sing duwe dewan, sing duwe dewan, sing duwe dewan, sing duwe dewan. Ah, Kang Bloso, Kang Bloso, Kang Bloso. Mamai Alia, tara thank you. Kasuwun, alhamdulillah.